Ari ngoceh dheweke ngaleh bejo. Hop. Ngapae lah ngapa iringan apike kok ngene kok? Pak Tantut Sutanto ingkang kinurmatan. Ngopo? Nek panjenengan ngino kula mimin ora ayu monggo. Heeh. Mimin suarane bosok monggo. Jan iya. Kula nglenganani. Ning nek panjenengan ladan Apri iromone digawe apik rampak. Lah Pak Tantut kowe mendel wae kok. Tanpa komando, Pak Tantut ora mungkin coro-coro iki dong ini. Piye? Masa kanca-kanca do nekke coro-coro Nek nggon iki? film kae sutradarane ana sutradarane nek pepanggonmu sutradaranipun mesti Pak Tantut. Panjenengan pun ngoten nika. Nek terus yo panjenengan kalian kula tapek, palesipun mboten ngoten nika. Rencang-rencang gapero jenengan do nekke coro niku penake Mbak Mimin dikapake. Harap tayah kowe, kapak ra. Aja anarkis Mas iki negara hukum. Kok mesti Negara hukum iki. Aku ki salah apa? Gusti Allah nek mau membolak-balikkan suasana kahanan. Kedahipun menika sing kanca-kanca menika sohipun panjenengan. Iya ya. Wonten kedatosan kok ngeten kanca-kanca do nyekekerke kula mirang-mirangke dedek kok panjenengan kendel kemawon. Oh sing mbok karepe piye saiki karepe piye? Saiki karepmu piye? Lah niku kok Terus karepmu iringane piye? iringanipun kados Sapri. Piye? Sing rampak. Rampake piye? Sing tek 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 tek. Enggak kok ngomong. Mau ngomong kotekan kaya wong ajeng rondo to. Bintang tamu kok dikotheki wong rondo. Mending-mending gejok lesung ibu-ibu kalau mau sonten hebat. Lah iya. Gejok lesung kalau mau hebat, lesung jumenglung apik. Aplaus kagem ibu-ibu kalau mau seragame apik, kudunge apik. Senyumnya menawan. Ning nek niki ngino banget kalih kula. Kok padha kargo piok maling. Sabar. Sabar iki ora kene. Yo lali. Sabar iki ora kene. Ya. Kena Nanti panjenengan karepe tek tek tek. Nah, nek kowe ngomong ngono ra ya tanggap karepmu. aku nek kene bintang tamu dibayar Iya. Pak Lurah karo warga jalen kok nipur. Ora kok nadol wirang. Ayo. Nek jak gelut-gelut Mas. Oh, Aku halus yo gelem anu yo gelem aku gak lihat. Oke, iya. Nek kesempatan yo betul panjenengan lho menika ngesuwi. Aku ora nesu kok. Ngesuwi menika panjenengan. Ngesuwi, oh ngesuwi ya. Ayo. Ka piye kowe mau piye? Iya. Takat anu tek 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 Apa piye? Kataso. staccato. Staccato on tempo. Tak katok bataku. Ayo, mangga. Ya, Mbak Apri, Reve, Mbak Apri sik coba ngelam saja. sik ya. Heeh, Apri, Rev. Engko padha apri ngene iki. Ya bener aku dol aler iki iso musikalitasku tinggi ning aja kaya ngono ki banget. Ya. Ayo Pri, coba Pri. Hello kae tak jaluk nak aja ayo. Tirang tak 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 Gusti paring ora sabar. Ora nggo tutuk. Gamelane ditutuk bareng-bareng. Bareng ya. Brang. Bareng tak sih lu. Kok malah kaya suara garukan to, Pri? Aku dadi kaya fobia ngono lho, Pri. Alah, lah piye to piye kok ora beneran? Tole weda matura bapak, le matura bapak. Mbak Mimin matura gage. Bapak, matura bapak. Bapak, Mbak Mimin iku jejering wanodya. Atine kaya kristal kesenggol wae pecah ringkih atine. Wong wedok iki perhiasan dunia jangan diperlakukan dengan seperti weda matura bapak, le matura bapak. Nyawango aku. Iki sopi. Beda ki putrane kita tuh Sutanto. Lah iya, kok leteranyaan iki lho. Gila lho bocahe. Gila ngopo? Lah, Wong menikmati kok gila. Nek gilae mlayu jrandak aja ning kene Mbak Mimin ngono malah ngono kuwi kok. Mata karo Lah iya. Bapak. Ya. Kanca mbok sing penak to, Jo. Kalau bicara seni itu bicara keindahan.
Dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah. Dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah. Ya iya. Dengan seni budaya hidup bisa menjadi indah. Nek seni tok rusak dhewe mesake. Aku lek gladene ora mesti dina rong dina tahunan lho mimin meniti karir ki. Meniti wayang apa? Kok Al-Fatihah? Lho Al-Fatihah ki ya donga atau priya? Oh apa nek Al-Fatihah ndongake wong mati ya ora, ndongake kebaikan. Lah iya. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Nek saiki karepmu piye gek ngomong-ngomong? Anu ya ora kudu ngono banget mah nganggo gamelan bareng-bareng. Di romone nganggo gamelan dituthuk bareng-bareng sing kompak. Kompak. Aja gluthekan kok ngono mau. Ini berbeda. Ini kan kaya Indonesia to, Pri? Piye? Bonang dhewe. Boneng. Kenong dhewe. Gong dhewe dituthuki dhewe-dhewe. Ning manakala menyatu ki dadi indah. Heeh to. Ana wong Madura, ana wong Jawa Timur, ana wong Jawa Tengah, ana wong Solo, ana wong Manado, ana wong Medan, ana wong Batak. Ning nek menyatu ki indah karena Indonesia iki keanekaragaman sing jadi bakoh dalam negara kesatuan Republik Indonesia. Oh. Lagune tutuk geno. Hello kae. Dadak diajari kok bocah iki sole. Kowe iki kleru dipenerke kok jan. Cleret tireng tak sawang tambah manise. Iba bunga nek takon Kan nang ndi? Arep nang ndi? Pak Lurah, Pak Sri Hartanto nang kinurmatan. Ibu anggota dewan. Warga njalin sak kewetengenipun Pak Tristianto wonten Jakarta. Sabar ki ana watese. Kula ki ya anake wong. Kula dhewe wong tuwa ndek bapak sing ora mlethek kok kayu watu. Kula ya dihargani. Aduh, Ngopo? Pak Tan. Ngopo? Sing sabar. Nek tresno penyanyi bertepuk sebelah tangan kalian kula jangan dengan seperti ini mempermainkan saya. Terus? Dongo, oh menginginkan jodohku kok kok pas aku kok kalau bolong-bolong. jodoh dekatkanlah, kalau bukan jodoh saya jauhkanlah. Jangan dongane ngono. Ndek pamrih karo aku, ndek karep karo aku, kula semoyone wong wedok iku ateges ra gelem. Nodi sepira tresnane wong lanang. Kok penyan terus memperlakukan ngeten kanca-kanca diabani kon mirang-mirang kula menika kelentu ageng. Oh iya. Mboten pareng ngoten meniku. Ayo, coba Apri. Ya, terus ke. Aku tak leren saya, Pri. Emang enggak. Kur nesu kok ya kesel kok. Ya, terus ke sing terakhir. Nih, nah monggo. Luar biasa. Menika panyuwun ugi saking Luwarga Agung. Nggih. Kagem Nyai Limbuk saking kula Bandar G Gabah Sugeng Gento badhe nyuwun lagunipun aja dibanding-bandingke. Nggih. Mengke kula aturaken. Kula kintunaken kagem para petani mugi-mugi panenipun sae melimpah. Matur sembah nyuwun sanget. Nggih. Waduh. Saking kula sapriya. Oh nggih, penggemar budaya, kapiro budaya.
Kentun kagem Pak Lilik Sugiarto nggih matur sembah nyuwun sanget. Pak Tarno Tania Jaya nggih kentun kagem Mbak Apri nggih. Pak Budiono nggih nyuwun jenang gula. Monggo diaturke sik salah siji sik. Niki tak nyuwun karo Birgita. Panyuwun saka beliau Bapak Untung. Wah. Ayo nak, Ya, Birgita. Mangga Mbak Birgita, rung. Ayo mangga cah, pelak cah. Ayo dikacani Birgita kok lungguh. Hati-hati lho, Nduk. Napa, Pak? Kowe jejer karo plantangan kabeh. Hati-hati aja cerak-cerak kaki lanang. Lah jenengan apa? Oh iya ya lah ya. Lah ya, panyuwunipun saking Pak Untung menika kala mau nyuwun bajing loncat nggih. Wah, ya jane pas panjangan lagu kae ya miji Mbak Apri, Mbak Mimin ning ora iso. Nggih, pangapunten nek kula pun sowan jalan sehat. Ah ya, bener ya. Ya, yang apa bajing loncat ya Nduk apa ya Nduk ya? Nggih, Pak. Waduh, mangga. Penak nomor slendro ta? Ah ya. Slendro. Oh iya. Mas. Slendro. Bajing loncat diaturke bar iki mengko lagu aja dibanding-bandingke koyo. Mangga cacas ta? Ya, mangga yuk. Gampangi. Abdi lebak nerusan teti anggalna. Bajing
kasih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Ora liwat Mbak Apri, Mbak Mimi. Nggih. Iki mau ana panyuwun aja dibanding-bandingke. Kowe sing ngaturke ngendikane panjenengan Ibu anggota DPRD iki mau. Nggih. Ibu Hajah Hartanti sarjana hukum MSI. Waduh. Dipun aturaken Ibu Hajah Hartanti lelagon menika. Lah ya. Supaya rada gampang ayo Warma melu ngajeng nduk disangga Mbak Apri supaya ora Mbak Apri bae mesake. Wah wis pirang-pirang sasi malah namung trima. Ayo ngajeng nduk. Sugeng dalu Om saking derek-derek. Wah, Peradah Taruna Bakti ngersakaken Gerajakan Banyuwangi. Pemuda Hindu Kesamben. Lah nggih, samben ana wilayah Ngajem. Oh iya. Nyuwun lagu Sutya Bulimbuk kula nonton kalih Andri kalih Kempil Linggo nggih. Mas Bumbu matur nuwun sangat. Oh iya. Nah iki eneng meneh panyuwunipun. Oh iya. Mangga diaturke lagune ya kuwi. Oh Mas Jesnu, Mas Jesnu nggih nyuwun caping gunung nggih. Mas Yusuf, wah siap nderekaken Mas nggih. Pak Elias hadir bos, selalu jaga kesehatan, salam budaya, amin. Nah, ya. Oh ya, mangga, ya, mangga. Lagunya aja dibanding-bandingke, oke, dados toh, ya mangga. Ora ono sing tak pamit.
wonten panyuwun menika saking menawi rintu Bapak Amin Supardi. Nah, nyuwun kijing miring sembah nuwun Pak Tantun nggih. Kijing miring. Monggo mawon menawi badhe nyimpen nomor kula mboten nomor-nomor para kadang-kadang SKTS. Oh iya. Oke Pak Lurah Pak Sri Hartanto ngersakaken 1.001. Oh 1.001. Nggih Pak Lurah. Oh nggih. Wah, mboten napa-napa. Ya diaturke iki ana sing arep nyumbang lagu bareng, Mbak. Pak Lurah mbok pilih kersa nyanyi piyambak mboten? Lah nggih, wah Bapak lan kersa kaya. Menika wonten sing ajeng nyumbang lagu sugeng dalu Pak Dalang nyumbang lagunipun anak kami Dek Safira nyumbang lagu Tatu nggih. Monggo persiapan mawon, persiapan mriki. Rene Nduk. Alah lewat. Ayo nak Safira. Ya, kene Elah, isih cilik ora ta. Tak kira ki nek wis gedhi ngono. Kene jajar Pak D kene. Alah. Kok budhe kok Pak D. Lah iya. Dek Safira. Pun sekolah. Sampun Kelas pinten? TK besar TK besar. Putrane sinten? putrane Sigit Pak Pak Sigit. Ibuke Nuryanti Nuryanti. Nggih. Lagune apa sayang? Satru Satru 2. Iyalah. Lah iki nyuwune Tatu kok ya. Satru. Ora apa-apa, Pak Lurah ngalah sik ora masalah kagem rakyate ya. Ayune nganggo jilbab ya Le. Alah. Cantike. Aku jilbaban kok singeni mbokku ya. Umume ya Epri wong lanang jilbaban. Lah iya, mangga diaturke. Menika kula kintunaken kagem Bapak Widodo. Wah, ingkang wonten Masjid Kapal. Wah, caping gunungipun Pak. Nggih, mengke gara-gara Bapak kedah sabar. Waduh. Ya. Ya, mangga diaturke. Dados ya, mangga satru ya. Semangat ya sayang. Maju sayang, maju ya. Padahal dipakai dilepas mangkok. Ye, tepuk tangan buat Safira. Thank you.
ngajari joget ki sapa to, Nok? Apa ngajari sapa, Nak? Sing ngajari joget sinten? Bapak. Bapak. Ya Allah. Walah Pak Pak Sigit. Alah. Nduk, Lah, mau ditimbali bapakmu bapak. ki maringi aku ki 50.000. Ya ta, iki tak tikeli loro ya, Nduk ya. Ya kita balekke. Ya, ayo. Ayo, Tangan soal bagus, tangan tangan apik. bagus. Ya. Ah. Bilang apa? Iya. Makasih. Makasih karo sapa? Karo sapa? Pak Dalang. Pak sapa? Jenenge sapa? Aku jenenge sapa? Ini coba. Sapa? Kak siapa? Oh. Ya wis ora kenal apa-apa, sing penting wis sampeyan nanggap aku ya begitu. Ya mudun, ya nduk, matur nuwun ya nduk ya. Terima kasih ya sayang. Jan Ki cantik. Safira. Weh, Jan Masuk. pintere Coba lawan. menawa Yes, iso yes. dadi sindene Pak Tantut. Ya Ya, Allah. sip, alhamdulillah ya. Aku dicek semono kok aja umbelen yo. Panyuwune Mbah Lurah diaturke. Diaturke, Ya, nggih. Ya. Sewu Ora siji. liwat iki sik sadurunge anu ben rada anu sik. Maca-maca sik. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Kula saking MD nyuwun lagunipun lali janjine kagem sedaya pamong desa Karangdawa kula dhisik PWKD suwun salam budaya nggih. Dateng kantun Assalamualaikum saking Mas MD nyuwun lagunipun. Oh nggih sampun nggih. Menika wonten malih Mbak Limbo, aku njaluk lagu dibanding-bandingke. Sampun. Oh nggih. Oh, saking nggih. Melih nyuwun lagunipun aja dibajing-bajingke. Bandingke. Banding-banding ya. Niku saking Lek Betik. Alah ya. Iya. Ya Lek, ya matur nuwun. Bode Betik. Ya. Matur nuwun ayo diaturke lagune. Ya, mangga Pak Sewu Lurah. siji Sewu spesial siji. kagem Bapak Lurah. Ya, mangga. Kan Kang Kapiji. Aduh Rama ibu ngapura
paremang ya. Iki saking ini Mbah Dalang. Terima kasih. Kok irung bubuk ya. Namanya Dek siapa? Jasi. Jasi. Oh alah. Pinter ya Dek sekolahnya ya. Alah. Jesi. Engko perkara lakon sing durung diaturke mengkening manci gara-gara nutuke lakon sik. Wah iya. Ayo sowan ngersaning sinuwun Sang Prabu Parikesit nek nampa buka ya nduk. Ayo tak derekke mak ya. Koko sing tupaku malun ngening kentiasa ngabaki kawengku sagung cacahan nanging sang tangi kipi